Berusahalah, kalau kebaikan ya kita sendiri yang merasakan, kalau keburukan ya kita sendiri yang akan merasakan. Semua itu sudah dijadikan ladang oleh Allah, maka petunjuk-petunjuk ini harus kita gulawentah diri kita sendiri supaya awake dhewe iki gak kesasar. Maka kekuatan doamu luar biasa. Paham ya? Untuk bisa mengerti sejarah, bisa mengendalikan sunatullah yang sudah dihamparkan, Yahmun Yahmin itu ora tahu berubah, Pak. Anak kowe menengahe tetep kotor iku kena, mati ki pasti. Ora iso dirubah, tetapi nek kowe masuk nang ngene qadar, kowe bisa merubah. Bahkan saking dekatnya dia dengan Allah, akan diberitahu tentang kematiannya. Ada ayat menyatakan kematian itu hanya Allah yang mengetahui. Ya beneran jadi hanya Allah. Tetapi nek wong sampai akrab karo sifat qadar, akrab karo Gusti Allah, apa tidak mungkin kowe dikandani? Ngono. Memang bener kematian ini urusan Allah. Nah, Allah harepe nyampekno gak nyampekno iku karepe Allah aja karepmu to. Lho, nyatane Rangga Warsita kan matine iso ngramal dhewe saking bingunge wong iku peramal lho ngono. Sakjane wong ngono iku sing cedhak karo Gustine. Saking sedake, saking sayange Gustine iki yo ngandani. Ngono, hati-hati lho. Kowe mati nang pelukan sapi. Ngono kuwi iso. Moko nek krungu ngono sapimu didol kabeh kan. Lho iki guyonan nek ora ngono kan. Ben sing gawe klambi putih kan ora kaya sapi. Nah, ana Pak Sunar rada seru kok ya. Ngaji Pak. Wedhung-wedhung malah ra mlebu nggih. Ngaji ku santai ngene iki tapi mlebu. Oh, ikhtiare kene iki di bagian apa? Selama iki aku kurangi apa ya? Kok iso kurang. Maka kowe ngeblat iku harus ada lemek buku yang sudah tergambar. Itulah ada pelajaran Thoreko Rabitatul Mursyid wa Rabitatul Kubur. Rabitatul Mursyid artinya apa? Kamu harus ngeblat orang-orang yang pernah melalui, yaitu seorang mursyid-mursyid, hanya untuk menyinanggungkan atau meneruskan dari titik-titik garis itu. Nah, tapi kalau Rabitatul Kubur mewarnai sifat watak dan karakter, tercela. Kamu kalau sudah ini dibuka, arep kuning kon niru Sunan Kalijaga, arep ijo kowe niru Kanjeng Sunan Gresik Giri, arep apa sakarepmu. Sing penting harus ada yang harus mendekat, nempel kamu ten untuk disahkan kowe nak ngeblat karo Gus, untuk disahkan nak kowe ngeblat karo Thoreko Sataria, Thorekot Altinjani, Thorekot Amalia. Beliau kan pengagum Thorekot Amalia, Siti Jenar pengagum Thorekot Sataria, macam-macam. Silakan, tapi ngeblato dhisik. Engko Rabitatul Kubur iku le mewarnai sakarepmu. Aku kok seneng kaya Sunan Kalijaga ya, seneng warna kuning. Ah, silakan. Tegese arah aturane kuwi ngeblat nempel kuwi. Nah, supaya lancar ngeblate kuwi mau, kertasnya aja tebel-tebel, atimu iku aja kaku-kaku to. Fanatik iku oleh rapi nunggumen kon fanatik iku lho ngono. Sing kepas iku sing tipis, sing anggere ra gampang suwek kuwi mau iso nerutke. Lah nek wis anu ora ngrepoti ucul karek Rabitatul Kubur ngono ya. Asline aku ki jelasno iku wis jan mudeng-deng iku kecuali sapi sing ra mudeng. Mudeng-deng lho iki asine embo. Maka gak iso ndelokno Gus iku teko ngono tanpa ana pembaiatan. Ora iso kowe diakoni UNER tanpa ana pendaftaran nang ngene universitas itu. Setelah metu ke universitas, dirimu jadi kancah alam semesta. Gue bisa ngatasi sebagaimana permasalahan-permasalahan orang lain.
aku. Wih, ini paham apa ora? Nah, meneng yo ana loro, meneng bingung karo meneng. Ha iki aku mangkane kan bulan balen iki, mesake sing nang seluruh Indonesia sing ngenteni aku iki, Pak. Ya watu-watu loro-loro itu dibatasi kok, Pak. Ben ora ndludur kon ngono. Ora enak ngono. Yo irodat iku isine apa? Yo ilmu hayat. Nek ilmu bener iku sapa sih Sang Maha Ilmu iku? Hayat iku baru uripmu. Apa? Nah, karena disertai dengan apa ya? Pangucap, kalam, kodiron. Bahasa ya. Bahasa yang terendah. Yang terendah ini ya bahasa kita ini, Pak. Omong-omongan ini gampang mudeng, karena bahasa yang terendah. Ada bahasa tubuh, ada bahasa rasa, ada bahasa insting, ada bahasa alam semesta. Tapi kalau kamu ingin mengetahui bahasa yang masih terrahasia, seperti kita manusia kalau ketemu wong bisu ya bingung loh, Pak. Harus kita berlama-lama dulu sampai kita salut, sampai kita kasihan, sampai kita itu merasa mencintai betul. Entah itu kasihan, entah itu kau senang, entah itu kau peduli, itu kamu ngeblat ya. Dengan bahasa itu lama-lama orang yang di TV-TV loh, singanu bahasa-bahasa orang bisu itu bukan berarti orangnya bisu, Pak. Karena dia merasa salut, merasa itu akhirnya kuni sifat. Dia mengerti bahasanya orang. Nah, pohon-pohon yang dikasih mulut seperti kita, dikasih gendang suara seperti kita, mungkin pohon ini akan berbicara dengan kita. Bahasanya pohon itu ada, bahasanya gunung ada. Kalau kita mengetahui seluruh bahasa ini, maka Nabi Sulaiman itu hebat, dua aji gineng karo koyo angling darmo. Bahasa kewan itu naluri apapun bisa. Lebih hebat lagi Rasulullah, sampai di juru bahasa tumbuh-tumbuhan tahu. Bahkan gunung Uhud pun berbicara dengan Rasulullah. Piye ngomongnya? Orang ngerti itu, sing ngerti ya gunung Uhud karo Rasul dhewe. Pohon kurma pun akan berbicara dengan Rasulullah. Gus iku yo iso ngomong ambek uwit. Nek kepanasan iku, tola-tole mesti uwit. Ini yo toton ngono. Moro. Iya penak suwun ya wit. Lho, engko nak udan terus ngono, waduh, karena pengetahuan ilmu. Nyingkriyo konku ndak ono bledek, nyingkriyo. Wah, mlayu. Karena ilmune wis mancep bahwasanya bisa menarik kron pohon-pohon ini. Itu. Nah, iku seolah-olah nak bahasa alam semesta ngono, nyingkriyo kon nyingkriyo. Wah. Nyingkriyo dhewe nek kon kepanasan ngono. Manusia tok sing iso bahasa seluruhnya itu. Karena manusia itu tingkatan wahid teratas dari seluruh makhluk Allah. Dan koyo-koyoe manusia duduk asale katinia itu kok bumi ku. Lah ana sing protes. Aku nek kepanasan bae mepe nek ora tok jarno ngono asli ireng. Wah ngaji nang Gusanten gak tambah putih, ganteng ireng bludus. Oh panasan to Pak? Iya, sapi ku putih ku. Ora bunak kudanan ra butuh mantel lho, jas hujan ora butuh sapi. Ora ono sapine cak. Masuk kepanasan ya ora ireng nek putih sapine. Karena asli nah awakmu ra asli kan sithik wae kepanasane golek AC, golek kipas angin, mlayu ngeyuk. Karena kowe ora asli kene 5 menit tak jamin gosong. Nah. 10 menit semaut. Lho ya kan nang panas upacara ngono ae ngiring ngempet iku. Nek kudanan sithik golek jas hujan rono rene lembeng. Biyen udan-udan saiki wis udan rono sithik wis mengi termasuk sing ngomong. Wis ngono ya ora ancene gak asli ngono. Asli kuwi swarga serba penak kok. Yo diduke kuwi mbahmu iki kowe iki dolan nang kene iku. Jadi nek arepe ndablek iku kowe kudu ngomong karo alam, ngomong awas lho meneh mulih kowe piye ngono. Kowe wedi ya. Mulih asline mulih nang kono haribaan iku lho mau. Sing hari sing jenenge baan iku mau haribaan iku.
Nah itu berarti bahasa kita manusia ini bahasa yang terendah yang diberikan Allah itu. Nah, monggo diluasno sithik bahasa instingnya binatang itu kayak Nabi Sulaiman itu ya. No, dadi ana semut ngono. Sopo rumahku? Semut itu. Nah, tentarane takon, "Wonten apa kok ujug-ujug mandeg ngono?" Ki lho semute wedi kepidak awakmu. Ono tentarane Nabi Sulaiman ngono. Kowe nek ditakoni bocah cilik umur 3 tahun, 4 tahun, kenapa kok akik koyo ngene? Semut kok anu wae. Jawabanmu kan ya koyo arek cilik to. Semute ngomong, "Engko ndak kepidak tentarane Nabi Sulaiman ngono." Padahal asline ora ngerti. Nabi Sulaiman asline ya wegah jawab kowe ngono wis kok njoi ngono lho. Kowe ngono. Lah iki nek sebut ngomong iku apa ya? Nabi Sulaiman iku sing iso ngomong ala binatang, apa binatangnya sing iso ngomong ala awakmu? Ton ngono kuwi wae iki sing sakti asune. Nek awak aku iso ngomong karo asu, "Go, oh, oh." Nah, iki Nabi edan iku aku edan. Ora ya insting. Instingnya awakmu kan kalau kamu punya 5 peliharaan, instingnya yo nang 5 kuwi. Umpama ana manuk, ana iwak, manukku kok ngene ngopo ya? Wah, kucingku kok ngene, wah loro iki. Lah, instingmu mung terbatas iku dikeki kanguru kon bingung. Ana kanguru nang ngene kolam renang iki ngene to. Delok ngono. Nek karo ngono terus kowe seneng sini koyo nek ana kucing delok kelas ngene kan kowe moro dilus-lus. Ae coba nek ana kanguru delok ngene ditonyo kon. Ngaliyo. Dia kemusuh kowe. Kon pikir koyo kucing. Lho. Lah iki informasi ini kan enggak. Ngono iki perlu pendadaran informasi ya. Dadi kowe ngerti bahasa iku binatang angele koyo ngono binatang nggih. Apa meneh bahasa alam, uwit watu ya iso. Wis dilema kok. Kabeh iku semua makhluk langit dan bumi bertasbih mengatasnamakan aku. Kata Allah. Cuman tasbihmu aja, tasbihnya mereka kau tidak mengetahui. Ayo. Kowe kok dikongkon ya, satu-satunya kon dikongkon nyembah karo Gusti Allah Tuhan yang tunggal. Jangan kamu sekali-sekali menyembah sesembahan yang selain aku berhala. Tapi ono berhala situk sing disisai karo Gusti Allah kuwi Hajar Aswad karo niku nang ngene nemplek nang ngene dinding Ka'bah kuwi. Lho kuwi diambungi kuwi saking kowe budek kok iso ngomong ngono kuwi nyopo, Bro? Hajar Aswad itu. Enggak percaya kon. Aku percaya nek kon enggak percaya mbo. Loh, sebab iku ono informasi sing disampaikan. Maka Hajar Aswad ini kelak di hari kiamat akan bersaksi atas kalian siapa saja yang menciumnya. Nah, bersaksi itu macam-macam. Sesuk dikei mulut Hajar Aswad ngomong. Naro. Ngono. Hajar Aswad itu santon iku. Ya apa kon wis tuwek baru teko kene ngono. Mbrek pokoke sebatas iku kemampuanku ngajarno tak karepmu kowe paham apa ora paham tapi muga-muga paham karena kepeksa kok. Sekelak kecerdasan kita, kalau kita mati dikubur jasad dia sudah hancur semua kembali kepada anasir tanah, maka ada yang kekal di dalam diri kita adalah rohani. Lah rohani ini adalah seonggok kecerdasan yang akan berbaur dengan kecerdasan alam semesta. Dia senantiasa akan mencari wadah-wadah kembali lah akhirnya ngintip. Sopo rek sing ziarah aku rek. Nang ngene surat Ali Imran 170, 169, 170. Nang ngintip sing kontinu nganu ya wis kuwi dicintai karo waline. Untuk apa kita disuruh nang ngene Mekah itu? Untuk apa kita disuruh berhaji dari sebagian rukun Islam yang kelima? Ya itulah. Karena kalau kamu nggak nyampe sana itu mana bisa terlihat wujud kecintaanmu kepada agama. Nah ya. Itulah derek-derek monggo kabeh kuwi akan menyaksikan atas diri kalian semua. Insya Allah nek dirimu mewadahi daripada sifat wahdaniyah,
semuanya akan terselamatkan. Jadi enggak dididik sirik, dididik sirik itu suatu perbuatan. Ono sirik kopi, ono wis pada telah ono sirik hakiki sing saiki sirik hakiki tak rasa gak ono ya ono wong nyembah pilar Tuhanku ngono ya ora ono nek saiki. Nek wong biyen nanding zaman jahiliyah jane wata. Sirik kopi wis kaya sing gak ketok tapi ku sirik. Umpama kon gak tak tulung aku ngono kira-kira mangan iku sapa sing ngekeki lho lali kuwi. Kabeh iku alate Gusti Allah. Iku sirik-sirik kopi sing gak diampuni Allah lho kadang-kadang nak numpuk-numpuk kuwi mang. Selamat kono aku nek gak ono aku kon mau ketubruk. Oh, aku sirik. Iku ngomong paling ae sirik. Aku lho paling pinter, gak ono sing paling kecuali Gusti Allah. Aku paling kuat, gak ono sing paling kecuali Gusti Allah. Sing paling kuat tetep Gusti Allah. Ngomong wae aku kuat. Ngomong paling enak dari bahasa tasawuf udah masuknya ke ranah sirik kok. Makanya disuruhlah kita belajar wahdaniyat yang tidak boleh mengkamufasil dan mengkamutafsir. Intinya wahdaniyat satu, la haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya dan kekuatan, semuanya datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua itu manifestasi daripada Allah, wujud eksistensinya. Jadi kan penak wis kaya ngono kan terhindar. Kowe gak mempelajari sifat-sifat kemakrifatan. Kita hanya mampu belajar dari asma yang tersifati. Umpama kowe sering gepuki kucing, kowe sering gepuki wong, gak kucing tok. Gak wong tok, bojomu tok gepuki, anakmu tok gepuki. Maka sifat-sifat begitu kowe dinamakan orang yang biadab, orang yang kejam. Maka suatu nama mesti ketemplean suatu sifat. Lantas dari situlah diwedarkan suara Asmaul Husna, yaitu asma-asma yang memang mulia yang terbaik. Pakailah Ar-Rozak, Al-Ghaniyu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, As-Salam, Al-Fatah, Al-Ghaib, semua sampai As-Sabur itu semua nama milik Allah. Artinya yo tidak nama tok, sifat apapun, karakter, semuanya milik Allah. Itu mampu kowe mengukup dari satu wacana keilmuan. Nah, antara sifat dan asma lebur menjadi satu dat, itulah martabat 7 ayan sabita. Nah, sifat wahdat, ahadiyat, wahidiyat. Nah, terus kemudian alam arwah, alam misal, alam ajsam, insanun kamil. Martabat 7 ayan sabita dari seluruh toreko itu pasti diajarkan, cuman kadang bahasanya yang berbeda-beda. Sifat tadi saya wis ngerti masalah kusbukar irodat iku mau antara kodok dan qadar. Napa niku mau kodok iku suatu takdir yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di alam semesta ini. Nah, untuk bisa kamu berkompetisi, berhati-hati, karena takdir itu tetap adanya, maka disebut sunnah dulu. Contoh kalau jatuh itu pasti ke bawah, ditobruk sepur itu pasti mati itu pasti, ini waktunya sing bolak ngono. Nah, orang makan itu pasti kenyang. Nah, ndak makan itu pasti lapar. Wah, terus ada omong iki ana wong ketubruk sepur tapi ra mati Gus, malah sehat, malah pinter. Aku aja ngomong kok itu. Tapi itulah bahasa qadar. Ketentuan hasil akhir itu Allah yang menentukan karena buah dia berdoa dan cara bertawakal saking yakine. Oh, no ya. Makanya Saridin, Saridin, Syekh Jangkung, muridnya Kanjeng Sunan Kudus ya Sunan Kalijaga kuwi mau. Masalah dikongkon yakin itu dulu muridnya Kanjeng Sunan Kudus itu syahadat kabeh asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wah kuwi Saridin kok ora ngucap syahadat dhewe piye ngono. Munggah dhek nang liwet klopo iku Saridin.
Mari ngono diceblokno sirahe nang isor. Waduh aku sik urip. Oh, iki rasa satet yakin tenanan aku sing situk mbahas kodok situke jelaske kodar kuwi mau. Ya wayahe modar gak modar iki mau kodar iki mau. Lah niki asik ya. Awakmu maune kan memperhatikan yang dijenengno kodok. Ketentuan pasti aku wis usah ngene kok sik ngene aku kok sik ngene. Saiki untuk penjelasan karo Gus tentang kodar. Nah, artinya apa? Ayo segera mungkin. Harapan satu-satunya kodar. Tapi kalau orang ateis yang dia tidak bertuhan tetapi masih kena hukum sunatullah kodok, sekalinya dia jatuh dari kayanya jebret ndak punya harapan lagi karena dia sedang meninggalkan qadar. Ketentuan hasil akhir yang diberikan Allah lewat nasib. Untuk bermain kita tidak akan bisa merubah takdir, tapi bisa menentukan takdir kita sendiri kalau qadar kita ketahui dari awal. Jagang dengan doa wil umri wasaya jasati wadiasa. Mintalah panjang umur, mintalah awet muda, mintalah banyak rezeki sebagai bekal ibadah dirimu kepada Allah. Kekuatan doa disokong oleh cara berserah diri. Bagaimana cara berserah diri tawakal itu? Orang sedekah bisa dikatakan berserah diri, orang melean bisa dikatakan tawakal dan berserah diri. Pokoknya sifat-sifat yang mengalahkan pendohirannya inilah konteks cara berserah diri. Doa, kepanjangan dari niat, harus disokong oleh pilar emas yang disebut tawakal, berserah diri. Jadi kalau dirimu memperhatikan selama masih tua ini sudah tidak ada harapan lagi untuk naik ke depan, menggandeng permukaan, ada harapan yang belum kau lalui yaitu qadar. Sering-sering kalau qadar itu dijawab Allah, maka semua manusia akan menjawab mukjizat, ajaib, miracle, hebat. Padahal Allah sedang mengabulkan dirimu karena konteks cara berserah diri dan berdoa. Maka ada pemikiran kadang-kadang kan menyatakan bahwa takdir itu sudah tidak bisa dirubah. Umpama dirimu itu ditakdirkan masuk neraka, ngapain juga kamu sholat? Ngapain juga kamu cari pahala? Umpama kamu ditakdirkan juga ahli surga, juga ngapain kamu sholat, cari pahala, sobo masjid? Ini kehidupan kamu harus bisa menyatukan di antara keduanya ini adalah qadar dan qadar. Baru kamu akan mengetahui setelah qudrat, iradat, ilmu, ngerti ilmu. Dengan orang berilmu maka kecerdasanmu akan melampaui kecerdasan alam semesta. Setelah ilmu hayat, moko uripmu bener, Pak. Nek wis bener jelas sama basor. Mungkin bahas ini banyak lagi hal, makanya tidak bisa kamu lantas melihat videoku, kamu meyakini kamu hanya bisa mewarnai tanpa garisan-garisan, guratan-guratan, titik-titik. Sebab kamu bukan seorang pelukis, kamu masih azabun muridun, bukan hababun murodun. Seorang pelukis hababun murodun, wis dijago teko kono. Artinya dirimu isok berbuat, isok bermakom tinggi karena nempeli orang yang pernah bermakom tinggi. Dirimu kan tidak tahu sini Jakarta lewat mana, andai kata dirimu tidak pernah kemana-mana. Dirimu bisa mengetahui Jakarta karena ngikuti seorang sopir yang sering wirawiri sini Jakarta. Nah, dalam konteks kamu mengetahui seorang mursyid lantas kamu nempel, kamu dan nempel itu nyileh dhisik digambar,
apa mukti ben nunut gambarane kuwi supaya nunut mukti, nunut kamulyan. Adapun warna daripada gambaran silakan, orang mesti kudu padha karo sing dinempili kamu talenta. Nah, dari bersahaja aja sampai dilakoni saumur hidup. Baik caramu kamu berakhlak niru Rasulullah, caramu kamu berilmu niru Kanjeng Sunan Kalijaga, itu hanya warna kehidupan. Paling tidak kamu harus mencari seorang guru sing sudah wusul nyampe. Makanya orang-orang yang sering memuliakannya itu disebut orang-orang wasil. Orang-orang yang wusul itu selalu wasil. Nah, yuk akan dibawa gambarannya itu yang disebut wasilah. Nah, wasilah, orang yang wusul, orang yang sudah pernah nyampe. Nah, silakan di kampungmu, kampung halaman. Kalau nggak ada, silakan, banyak guru-guru kok. Yang penting landasan seorang guru yang disebut Rasul ada pada surat Ibrahim ayat 4 dengan ada pada surat Al-Baqarah 151. 5 syaratnya yaitu kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Tadi mengajarkan tentang ayat-ayatku, mensucikan dirimu, mengajarkan tentang kitab kauniyah wal kauliyah wal hikmah, hikmah dari hidup kehidupan sampai ke goib. Nah, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, mengajarkan apa-apa yang belum kau ketahui. Disebutkan di situ juga enggak jauh-jauh kok, karena berdasarkan surat Ibrahim ayat 4. Tidak kuturunkan seorang rasul pun kecuali dengan bahasa kaumnya untuk kamu mudah mempelajari arti kehidupan yang sebenarnya. Nah itu warna kehidupan, silahkan kamu membuat warnamu sendiri. Artinya orang yang selamat itu harus bisa kembali kepada fitrah dan talenta masing-masing. Fitrahnya kamu harus menjadi insanun kamil, manusia yang bertuhan, jangan berhantu. Podo tune iki nak wiritane kliru mandeke tekan dia kuwi kliru. Tuhan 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 tu lho kliru. Tuhan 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 Tuhan. Ngono iki sing rada apik. Ngono, makane kan gak digawe ngono awakmu. Kowe nak wiritan Tuhan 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 ngono kuwi pagu apa ora ya? Karena ora gawe wirid gawe sebutan kuwi. Nek wiritan ya Allah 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 la ilaha illallah la ilaha iku pantes-pantese. Anak wiritan Tuhan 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 nanti pas mandek Tuhan Tuhan tu apa ngono kuwi ae repot. Ya lho mandeke nang hantu ngono iku wiritan iku repot. Makane wong iki dilak-walik. Iki mlane Tuhan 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 ngono iki ora apa salah. Anak lagi ra sadar ya kowe mandeke nang hantu terus piye? Nah ya nah ngono. Nanti harus nekani, ojo golek sing sombong, ojo golek sing apa guru kuwi sebab kowe badhe ngeblat. Ojo ngeblat separo jalan iku ana sing nang ngono kene wis setahun. Wah, wajarane mung ngono kok lho. Kowe iki ana sing 3 tahun nang kene sik kurang wae kok. Ngono wae ngono kemlinti aku lak wis ngomong. Ilmune Allah kuwi luas. Segoro ditambahi 7 tinta iku ora bakal iso nulis ilmune Allah. Lah kon sing didelok pendoirane pulpene. Gus Anton niku pulpene Gusti Allah ngono. Sing tak delok pulpene kaya wegal pulpen opo iku. Ngono, gak ngerti tintane ku landhep cah wis ngono ngono. Gawe nulis apa ae wis mampu. Ngono. Ana nek wong ngono padha wae ngene tak guyu karo guru ngono. Kowe sik maca komik. Ora terus pinter dadi begawan iku lho teko ndi. Iku sik maca komik, butuh pengesahan. Ya padha karo kono aja sok gung dhewe ya kuminter dhewe. Malah aku rasa sekolah wae ndelok nang jendela ngene kuwi seru. Coba bedhek ono ae. Muridé iku 35. Lho aku iso jawab dhewe, aku pinter dhewe sing tak takoni. Kon diakoni gak murid sekolahan kono. Saat kon nglamar kerja ditakoni lulusan apa. Kula mboten tapi kula pinter. Durung ditakoni pertanyaan kon wis dicutik ta. Karena gak ono sing nrimo awakmu.
Nah urip iku kudu duwe sekolahan Cak. Lho. Kowe munggah dadi presiden iki ditakoni sekolah nang partai endi Cak? Karepe ora sekolah independen ngono saja ke urip ora ono Cak. Sebab ngono ndludur sapa sing ngendhalikno. Lho. Jadi ngono, biasanya orang-orang pemikir sing hebat, biasanya sing pinter ya iku sing disebut sok pinter. Niku kadang-kadang wis ora butuh guru, aku wis pinter. Nek pinter iku sing nyetak buku-buku tasawuf iku waliullah kabeh. Kowe tak kandhani. Ya ta, pinter begawan resi, kiai, kabeh sing nyetak buku kuwi. Ora iso seorang yang sudah bisa begitu karena dia landasannya secara formalitas diakui secara de facto, de jure, dohir dan batin. Tadi de facto, de jure ngono, dohir dan batin itu ada pengakuan bahwa dohirmu tak ditakoni kowe iki iso seger waras ngene iki, iso sekolah ngene iki teko sapa? Dohirmu nak ditakoni teko ibu bapak lah, kan kudune ngerti sangkan paraning dumadi. Lah saiki rohanimu sok kenal Gusti Allah teko sapa? Duki tumbas buku teng tuku Gramedia lah. Mer. Cukup saja nih kawamu lah apa sing ngetokno duit gawe sekolah anakmu barang. Jujur, kita ngomong jujur loh. Tapi prosedural dibutuhkan. Wis nih, timbangane boros-borosi bapak. Isu awan bengi kon ndang maca buku ngono nek wis pinter dadi mahasiswa tingkatno kualitasmu pinter. Sing sekolah dhewe urung karuan pinter ngawur. Begitu usiamu lanjut awakmu sing dibutuhkan nang di pekerjaan iku teko pola pikir yang memang terorganisasi. Gusti Allah iki ngatur kehidupan iku ben ora ruwak iku dikongkon kumpul, dikongkon bersatu. Juga bersatu, makanya nek awakmu iku terus ngeblat iki kudu bukune tipis, ojo tebel-tebel nemen, nak tebel nemen ora ketok sing diblat. Maksudnya apa? Wah, aku kok nyuntuh Yayi Iko iku anake sapa atase wong desa iku ketebelan nati ya. Ya ora iso ngeblat kowe. Apa meneh kowe go saton dapurane kaya ngono lah modal. Gak manut garis. Nek aku sing dadi ku lha apa kepo, wis dadi kok. Nah ya, sing gorong dadi kowe iki goleki nang apa meneh. Sekalinya disesatkan akan disesatkan terus karo Allah, sekalinya diberikan petunjuk akan setiap hari diberi petunjuk terus karo Gusti Allah sampai pinter. Nah, setiap manusia itu tajaline Gusti Allah itu manifestasi. Bapak ibu itu tajaline Gusti Allah manifestasi. Karena sebab bapak ibu itu lahir awakmu. Karena sebab sang guruku kowe ngerti duweni ilmu. Karena sebab seorang sufi kowe iso kenal aku Gusti Allah ngono. Butuh tadabbur penjelasan dalam suatu ayat yang hampir bersama, yang sudah hadir duluan itu tadabbur daripada ayat tersebut. Ayat tersebut kan adalah terjemahan daripada tadabbur itu. Maka kon sekolah iku apa iku tadabbure dari suatu pengesahan membaiat. Baiat iku ya apa ya kowe daftar sekolah nang Trimurti nang ngene apa gigi kayak nang ngene sekolah SMP 1, SMP 2, itu bagian daripada baiat. Bisa ora awakmu moro-moro teko agama liya terus mari ngono salat, diterima gak? Ayo takono kiai-kiai. Kabeh kiai ngomong gak diterima. Iso lah kowe langsung mlebu UNER tanpa mlebu pendaftaran, tanpa tes. Iso ora? Karena mau mlebu iso tukang parkir wae nang jero. Ya ora iso ngaku ya sakarepe, tapi ada pengakuan lain, Pak. Nah, ini rasa bingung.